Al Mukarram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Rosid saking luar dalah para ulama-ulama lan para kiai sedaya ingkang sama rawuh ingkang tuhu kawula taklimi lan kawula dereki. Sumrambah dateng hadirin wal hadirat jamaah pengajian Ahad Pon ingkang muga-muga sedaya diberkahi lan dirahmati dening Allah. Diparingono kegiatan lahir batin, diparingono umur panjang ingkang barokah, diparingono kejembaran rezeki ingkang barokah. Muga-muga sedaya benjang pungkasanipun diparingono husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung. Awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika pribadi kawula katakdiraken Allah saged sowan dhateng panjenengan sedaya kanthi boten manggihaken alangan. Senajan lek teko rada telat. Awit kula niku budale pun gasih tapi macet niki wau teng perjalanan. Kula saking griyane pukul 12. Biasane nek mriki namung setunggal jam kurang luwih niki kok iso candhak 2 jam. Mergo macet ngantos kula niku golek alternatif. Saka Blundru belok kanan metu Borobudur, bablas metu niku pundi? Alah mun Kali Bawang niku terus mriki njebot keluar metu mbligo mriki kula. Bab golek sing ora macet. Lah alhamdulillah kanthi dongak nyandaya kula isih iso menangi. Kula nang dalan mawan tekan kono bubar ya luweh. Aku malah teko arek turu nang anake. Ning alhamdulillah kasih dipun kersakaken Allah saged pinanggih kalian panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang kita mulyakaken. Ingkang perlu kula aturaken boten kathah. Mengarep ngomongke kula niku wingenane esuk entes ngaji karo bocah-bocah pondok niku. Nemokke ngendikane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika nang ngarepe para sahabat kok ngendika ngaten. Iki tak pikir-pikir dadi piwulange kula panjenengan. Kanjeng Nabi ngendika dhateng para sahabat kabeh. Zaman sadurunge kowe kabeh kuwi mbiyen nang negara Bani Israil ki tau ana kedadian. Kedadian menapa? Ya kuwi ana wong telu karo Allah dicoba cacat kabeh tur melarat. Wis cacat tur ingkang setunggal diwehi cacat belang kulite. Melarat pisan. Wis belang tur. Sing nomor loro dicoba plontos rambute. Ndase iku ora tukul rambute. Tur ya melarat sisa. Sing nomor 3 dicoba picek meripate tur ya melarat. Tiang 3 menika kedadosan teng Bani Israil lajeng Allah nimbali malaikat. Malaikat dalem kae kawulaku sing cacat 3 kae kono kok tambanono ben mari. Engko nek wis mari kok tarenono waena bondo. Oh nggih Gusti. Malaikat temandang teka nanggon sing lara belang. Mendo-mendo menungso terus tekan kono takon, "Mas, sampean sakit belang niku mpun dangu." "Wah, mpun dangu sanget." Raosipun kados pundi nek raosipun mboten sakit ning kula niku payah, apa yae. Ha cacat kula niki tekan sepriki urung payu rabi ya. Wong wedok angger tak takokke do mboten purun mergo kula belang.
Tur kula niki melarat. Wah nek ngono ya mesake nggih. Ya nek upama tak tambani kira-kira sampean gelem ora men iso mari belangi. Wah matur nuwun sanget nek panjenengan gadah kelonggaran mekaten. Ya wis tak tambani, aku nek nambani ora angel-angel kok. Tak ndonga wae kowe ngamini ya, oh nggih. Akarang sing ndonga malaikat. Tur ya lek rono iki diutus Gusti, dongane mesti dijabahi. Ya Allah Gusti, mugi sederek kula ingkang sakit belang paringono mantun. Niku lek muni amin ya mung sepisan. Amin wis. Akhiripun lajeng kalian malaikat niku diusap-usap awake. Saknalika belang iki ilang. Kulit dadi kulit sing apik banget. Duculi klambine ngilo kono Kang. Buat duculi klambine ngilo pancen kulite wis apik, belange belas ora ono. Priye kowe? Wah, matur nuwun sanget, Mas. Kula sakmenika bingah. Belang kula sampun ical. Diparingi mantun. Muga-muga kula nek enggal payu Nabi. Wong wis rada suwe. Akhiripun saiki sampean wis seneng. Nek upama Mas, sampean tak wehi unta karo sapi milih ndi? Wah, kula nek boten paringi milih unta mawon. Oh ya. Tunggu sedela ya tak jupuki. Malaikat medal wong orang malaikat. Sedela teka mriku nuntun unta wedok meteng tuwa. Nyoh iki untane dopeni. Muga-muga sampean iso dadi wong sugih. Atur nuwun wis. Pamit ya Mas, nggih. Akhiripun wis. Malaikat terus teka nang wong sing lara plontos ora tukul rambute niku. Tekan kono takon Mas, dalem sampean plontos ngono kuwi wis panjenengan awet bayi Mas. Priye walah nggih susah. Wong kula niku nek dong kumpul karo cah cilik-cilike ndas ditotok-totokan nggih. Mangke nek nang sawah nyambut gawe nek kudunge keri ayo ndas kok arek pecah-pecah kena panas iku. Wis sampean susah nggih susah banget. Nek upama sampean ki tak suwunke karo Gusti Allah ben bisa tukul rambute. Wah, kula niku remen sanget nek. Ya wis aku tak ndonga damini. Malaikat sing ndonga ya Allah Gusti, mugi sederek kula miyan paringi rambut ingkang sae. Akhiripun muni amin sepisan, sirahe disap karo malaikat saknalika tukul rambute sing ngandan-nandan. Ngilo Kang, wah mandang ngilo splecam klecem bagus tenan. Rambutnya ireng tur ngandan-ngandan. Matur nuwun sangat Mas atas pertolongan panjenengan kula saknika pun gadah rambut. Wis bungah ampun. Nek sampean tak wehi sapi karo wedhus milih ndi? Wah nggih kula nek ditareni ngoten nggih milih sapine. Oh ya. Sila ya tak jukuki. Malaikat tindak jela rawuh wis nuntun sapi wedok meteng tuwa. Nyoh didopeni nek menawa dadi lantaran sugih sampean nggih. Akhire malaikat kesah. Kesah teka nang gone sing lara picek niki wae. Kan kula takoni, "Mas, sampean lara picek ampun dangu awit lahir kula menika." Lah rasane pripun nggih sisa wong kula niku kuping krungu ning mripat boten semerap. Ngantos dumugi saniki niki kula niki dereng saged mbedakake abang ki kok ngopo, ijo kok ngopo, putih kok ngopo dereng ngertos kula. Ya wis saiki tak tambani tak suwunke karo Allah, muga-muga sampean iso awas diparing weruh. Oh nggih matur nuwun. Malaikat donga akhire disap raine saknalika niku mripat niku teka metu awas walah jebulane wong awas kok ya nikmat banget. Terus nuleh rono awruh ana wong sing ngantuk bareng. Lah wong awas kok ya. Malaikat bunga. Alhamdulillah matur nuwun sanget Mas bantuan panjenengan. Monggo ingkang ngantuk pun lajengaken mboten napa-napa. Ya. Sakwise rampung sampean nek upama tak wahi wedhus gelem Mas
Wah nggih matur nuwun wong kula niki panjenengan mboten gadah napa-napa. Ya ditunggu. Malaikat rawuh nggawa medhus wedok meteng tuwa. Wis dopeni mandang wis ana kira-kira pirang taun, tiyang tiga niki wis dadi wong sugih kabeh. Sing diparingi unta, untane wis dadi atusan. Sing diparingi sapi, sapine wis dadi atusan. Sing diparingi wedhus, wedhuse ora mung trimo atusan, ewon. Malaikat timbali karo Allah. Malaikat dalam kawulaku telu sing kok tambani kesih kok ujinen. Engko ndi sing lulus ku sing diparingi arep langgeng urip. Oh nggih. Tenan, malaikat terus teka nang sing maune lara belang sing diunta. Mendo-mendo wong ngemis, Kang. Tekan kono dodok nang ngarepan lawang, lambine bodol karo nuwun sewu ndara, enjang-enjang kula sowan, kula tiyang melarat mboten gadah napa-napa, badhe nyuwun sak paring-paring. Wah, ora weh-wehke. Bondo elek golek angel. Nggih ora ketang anakan unta gering nggih purun. Anak unta ora weh-wehke. Wah, akhire wis pokoke kowe wong ngemis ora semang ribut minggat kono arep ora tak wae. Wah, panjenengan mbok ampun kejem-kejem ndara, panjenengan niku wong biyen ki ya amlarat tur cacat. Jare sapa? Aku ki paling biyen sugih wong ngene iki. Bondo iki tinggalane wong tuwa jarene. Sampeyan nek ngendika mbok dipikir, ora peduli wis wong melarat minggat, ora perlu ngemis. Oh nggih, nek panjenengan ngendika ngoten, kula nyuwun dhateng Allah, muga-muga Allah balekake sampeyan kaya maune. Begitu malaikat mungkur, awake gatel dikukur belange teko kabeh. Bareng nilai nang kandang, untane modar kabeh, mekungkung kabeh. Unta atusan iki ora ana sing urip, mati kabeh. Dadi melarat sak nalika. Niki merga ora gelem syukur karo Gusti. Wes, malaikat ngaleh nang sing lara plontros. Sing duwe sapi. Nang kono ngrempek-ngrempek njaluk mboten ketang susu wayu. Susu wayu ora weh-wehke kowe. Wong ngemis kok cerewet. Sono minggat arep ora tak wae. Mbok panjenengan menika syukur, Mas. Biyen ki melarat tur cacat kok saniki kok dadi wong sugih kok jan kemakine. Jare sapa kowe wong ngemis kok cerewet wis minggat ora tak wae. Oh nggih, kula trimah dipun ngendikani ngaten-ngaten. Kula badhe nyuwun dhateng Allah, muga-muga Gusti Allah balekake panjenengan kaya maune. Begitu malaikat mungkur ndrase gatel dikukur rambutnya potol kabeh. Lontros meneh rambut. Nilai nang kandang sapine mati kabeh. Ora ana ngenges sak jiji. Niki mergo ora syukur karo nikmate Gusti. Sing terakhir teka nang nggon sing lara picek niki. Matur kula menika tiyang mboten gadah kekesaan ketelasen sangu badhe nyuwun sak paring-paring ndara nuwun sewu Mas kula nek arta mboten gadah kula wontenipun wedhus niku wedhus mawon sanes gadan kula niku gaduhan saking Gusti Allah monggo nek panjenengan kersa ngersakaken wedhus monggo badhe mendhet ingkang pundi badhe mendhet gangsal monggo badhe sedaya monggo wong niku wedhus gaduhane Allah. Wah niki malaikat akhire waleh. Aku ki diutus Allah kon muji sampean sak kancamu sing loro. Tapi ternyata kanca sampean sing loro ora lulus. Sing belang puleh belang melarat, sing plontos puleh plontos melarat. Ning sampean diuji karo Allah nyatane lulus, ora ngakoni nek bondo ki sampean. Bondo iki gaduhane Allah tur sampean lumane kaya ngono. Aku njaluk wae kon jikuk sak karepe. Tak awapurke Gusti Allah sampean tak dongake paring ana dawa umure sugih ingkang barokah. Niki akhire muni amin
Sing loro ora lulus, sing lulus namung setunggal. Niki kula sampeyan monggo ngalap iktibar dhateng riwayat ingkang kita aturaken saking Kanjeng Nabi. Nek kula sampeyan duwe bondo, mbah sepira sithik okehe, nek ana wong njaluk kuwi aja nganti ditolak. Ya Pak ya. Ya Bu ya. Sia sak derajat pangkat kula sampeyan wong njaluk niku aja ditolak. Nek panjen kepepet ora ndek apa-apa arep nolak monggo ning lek nolak iki sing alus. Aja muni ngemis mulu gampang aja muni. Ya. Lek nolak sing alus sing kira-kira tiyang ngemis niki ora lara ati. Bab sedaya kala wau sing rupane bondo iki gaduhane Gusti. Wong nyatane nek kula sampean mati ya ora ana sing digawa. Leres? Leres? Sampean duwe kalung ngono iki sok nek mati gawa apa ora yu? Upama digawa arek pamerke sapa nunggu. Nggih mboten? Dadi bondo sedaya niku gaduhane Gusti. Lah muga-muga kula sampeyan sing do diparingi rezeki paringi bondo karo Allah, bondo lan rezeki sing barokah. Sing iso dadi lantaran kula sampeyan kabeh paringi slamet dunyane lan akhirate. Mung weling kula nggih menika kula sampeyan kabeh nek duwe bondo lamun ana wong njaluk aja ditolak tenan. Ya saimkan panjenengan sak kodar derajat panjenengan wong njaluk iki mok weh ana. Nggih, niki penuwun kula. Wong kula niku nate diuji kok Kang. Nate diuji. Nang omah ana tamu akhire njaluk werna-werna nika. Kula nggih dereng kenal kalih tiyang ini. Barang pun tak sanjangi, Pak kula nggih mboten nolak menapa kersa panjenengan. Ning kula anggenipun ngaturi dhateng panjenengan sak imkan kula, sak derajat kula, sak ikhlas kula yen kersa nampi napa mboten. Kula nggih ngoten. Oh nggih matur nuwun Pak Kiai ya. Wis tak wehi ya ora akeh men tak wehi dit 50.000. Wis kono nek arek gawe sangu apa-apa. Ha ngono ki mandang mungkur iki tak tamatke kok ilang to, Kang. Iki wong paudu. Mungkur saking griyane tak tututi wis ora ana. Padahal mlaku niku. Iki ki wong paudu. Aku masyaallah tak rasak-rasake. Let rong dina. Let rong dina. Kula esuk jam 7 niku medun ngaji. Wonten tamu dugi panggilan kula numpak montor sedan. Apik banget. Pakaiannya putih-putih kabeh. Tekan Klatar niku sedan diparkir terus mlebet teng griya kula terus tak temoni. Piyambakipun niku lho sanjang niki anu Mbah Kyai kula diutus juragan kula. Ngaturaken menika. Napa niku? Mengko niku gek jaman lek teko niku gek jaman akeh bom diterterke nang wong nika lho. Ah niku ana bungkusan ageng niku diparingi kula. Ah nggih pun niki sak mriki. Ah terus baru tak tampa tak gletakke. Sampai ini tak kon lenggah sehat tak wehi unjukan mboten kersa. Mboten kok Mbah Kyai kula niki namung diutus juragan kapulih ngaturaken menika sampun kula nyuwun pamit. Ah terus nggih monggo. Tak tutke nunggangi montor niku mandang metu saka Klatar niku menggok kanan tak tututi tak tamatke kok montor ora ketok. Aku niki bingung. Akhire napa niku buntelan sing tenggel meja niku kula arek buka lah rada samar-samar. Wah engko jangan-jangan bom. Terus akhirnya sing tak undangi bojo kula kalih anak kula. Kene Bu karo bocah. Terus pundi, Pak? Iki jajal dibuka apa wong kono tamu kok rada aneh. Sareng dipun buka niku dibuka arta, Bah. Apa? Arta. Piro jajal ditung? Barang ditung 50 juta, Kang. Niku terus anak kula, Bah, niki mboten usah ditanjake apa-apa, niki nggih daftarke kaji abah kali ibu mawon. Niku sak nalika dhuwit 50 juta niku tak nggih daftarke kaji nggih tahun 2010 lho, Kang. Masyaallah. Berarti kula tak angen-angen
Berarti sing njaluk iki ya kudu wong. Iki sing kena iki ya ketoke ya kudu wong. Wong kula sedekah 50.000 rupiah kok diganti 50 juta dadak. Lho niki. Niki kula matur apa anane lho Kang ora gawe-gawe. Nggih, lah mula kula bareng tak angen-angen oh ya bener ngendikane Kanjeng Nabi. Kula sampean kabeh iki nek digaduhi bondo karo Gusti Allah, diakonono nek bondo iki gaduhane Gusti. Nek ana wong njaluk upama kula sampean imkan monggo. Aja nganti ditolak. Bab Kanjeng apa Allah lek dawono Al-Qur'an wa ammasaila fala tanhar. Nek ana wong njaluk aja ditolak. Niki pun. Insyaallah daya kala wau menawi kita angen-angen, kita amati, kita amalaken mangke keuntungan, kemanfaatan, keberkahan badhe wangsul dateng awak kula panjenengan piyambak-piyambak. Allahumma pun niki mawon ingkang kula aturaken. Muga-muga kabeh do paringi slamet, panjang umur, jembar rezekine, bisa diparingi sehat lahir batine, sregep lan nindakake ibadah maring Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunya tekan akhirat Allahumma amin. Puji syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat sonten menika dinten Selasa Kliwon kula panjenengan sedaya ditakdirake dening Allah bisa kumpul nang Noyitan perlu ngleksanakake selapanan muslimat ranting kaponan kanthi kempal kita alhamdulillah boten manggihaken alangan. Muga-muga pekumpulan selapanan siang menika estu pikantuk ridane Allah. Sing iso dadi lantaran kita sedaya tekan anak putu diparingono slamet awit donya ngantos akhirat. Allahumma amin. Iki gandeng pengajian muslimat aku lah ya ngomongke wong wedok ya Pak Baria. Kula niku paling judeg nek ngaji nang ngarepe wong wedok-wedok. Aku lanang kok ya. Mula sakniki kula tak lek ngaji cara sing kepenak wae ya yu. Aku saiki tak takon dhisik karo wong wedok-wedok kabeh. Kira-kira muslimat sakmene akeh iki kabeh do kepengin mlebu swarga apa ora? Sing meneng wae barang kae ya. Sedaya kepengin? Alhamdulillah. Njur wis weruh dalane apa urung? Ayo arep mlebu swarga kok urung weruh dalane iki terus arep metu ngendi? Nek kira-kira tak tuduhke ya gelem. Ya, alon-alon ya yu. Kula niku kelingan ngendikane Kanjeng Nabi. Wong wedok kuwi nek arep kepengin dadi wong wedok ahli swarga, nang donya iki kon ngambah dalan 4 jurusan.
Pira yu? Diring-iring ya. Apa dalan patang jurusan? Kanjeng Nabi dawuh sing nomor 1 salat khamsah. Wong wedok nek kepengin arep dadi wong ahli swarga, salat 5 wektune aja ditinggal. Repoto kaya ngapa? Selagi ora ana udzur syar'i, ora kena ninggal salat. Wong kadang-kadang ngopai buncis wae. Ora asaran. Ya ora Tun. Nah. Kuwi dimareni lek kok ngono kuwi. Iki ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi sing nomor 1 wong wedok ki nek arep kepengin mlebu swarga, ngambah dalan swarga, salat 5 wektu aja nganti ditinggal. Kecuali ana udzur syar'i. Udzur syar'i kaya ngopo? Ayo kaya dene nek wong wedok sing jeh nom-nom kuwi pendak sasi cok ketekanan udzur. Nggih napa mboten? Nek dong udzur kuwi ora mang salat, wong nek salat malah dosa. Nek sing tuwa-tuwa ngono kuwi ya wis ora tau udzur to, Mbah? Ora ya. Sing udzur sing nom-nom kuwi nek wong lanang tambah ora tau. Niki kon ngreksa salat 5. Muga-muga sedaya muslimat diparingi pitulungane Allah padha bisa ngreksa salat 5 wektu ora nganti tinggal. Allahumma syukur-syukur Bu, salat 5 wektu kuwi nek iso ditindakake kanthi berjamaah. Apa ning masjid, apa ning langgar. Tak pikir-pikir sakniki wong-wong ki do kleru kok nalare. Do ngapik-apik masjide, ngapik-apik langgare mandang wis dadi malah rada dinggoni. Iya apa ora? Ning nggon aku. Tambah-tambah nggon aku wiyu nek subuh, masyaallah. Masjid wis dandani apik nek subuh tak damatke ming wong loro. Imam karo makmume tok. Nek kene insyaallah ora ya. Ora beda. Tamlane monggo. Bisane kula sampean ngambah dalan swarga, salat 5 wektu direksa aja nganti ditinggal, syukur-syukur lek nindakake ditindakake kanthi insyaallah kula sampean arep ditresnani karo Gusti Allah. Oh niki sing nomor 1. Nomor 2 wong wedok lamun arep kepengin dipanggonke swarga dening Allah, sing nomor 2 kon ngambah dalan swarga. Apa? Poso wulan Ramadan. Dadi nek dong ketekan poso Ramadan, do nindakake poso lamun ora ana udzur. Mula Gusti Allah le dawuh nang Al-Qur'an wis cetha Syahrul Ramadhanal ladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum syahra fal yasumhu. Dadi kula sampeyan kabeh dalan swarga sing nomor 2 sing kudu diambah nek dong ketekanan wulan Ramadan kita padha nindakake poso. Poso kuwi nek sing teko waton poso meneh jan gampang wong men teko ora madang, ora ngombe. Awit mletheke fajar nganti tekan suruping srengenge ora madang, ora ngombe. Nek arep nggayuh poso sing ketrima pasane nang ngarsane Allah jan angel tenan yu. Oke nek cara ngendikane Kanjeng Nabi, wong ki sing do iso poso ki mung wetenge. Nek cangkeme kupinge cok ora iso poso. Ha kok ngono, jajal. Wong poso-poso kok awan-awan glendreng. Ana apa ora? Sapa? Jadi kula sampeyan nek poso kok glendeng niku cara ngendikane Kanjeng Nabi, mung oleh lesu karo ngelak, ganjaran ora oleh babar pisan. Jajal apa ora konyol ngono ki.
Lah ya men kerja bakti to niku. Dadi poso niku nek sing arep gayuh poso sing ketrima, masyaallah angele pol. Wujude meno poso ora mangan ora ngombe. Ane nek ngrungokke maksiat jan ditingkling-tingklingke. Nganti cedak-cedak alah masyaallah. Kuwi jenengane sing poso ming wetenge nek kupinge ora gelem nyatane ngrungokke swara maksiat. Cangkeme ya ora poso nyatane omong maksiat glendeng goroh niki. Nah niki mula sok wis arek poso monggo do hati-hati. Ya, kula sampean diparingono kekuatan lahir batin. Mengko nang wulan Ramadan bisa nindakake poso lan bisa ngreksa ngedoi perkara-perkara sing ngilangake ganjarane poso. Allahumma wis. Kuwi dalan swargane wong wedok sing nomor 2 poso wulan Ramadan. Wong lanang ya iya padha mawon. Ha sing nomor 3. Sing nomor 3 ngendikane Kanjeng Nabi, wong wedok iki nek arep dadi wong wedok ahli swarga kon ataat zaujaha. Kon taat patuh karo bojone. Ndi bojo apa ora sampeyan yu? Ana sing ora ya. Ana sing rondo. Rondo tinggal mati. Tetep wajib bekteni karo bojomu lho yu. Ya. Dadi nek bojone jeh urip, niki wong wedok-wedok nek kepengin dadi wong ahli swarga aja cok wani karo sing lanang. Wong wedok nek nesu karo sing lanang galake ngungkuli kirik mana. Masya Allah. Wong godoki irus arek keruk kirai kok. Karo lek muni jan ora apik-apik kok. Kowe pancen lanangan apa? Masya Allah. Wong lanang kuwi nek donekke lanangan lara atine. Ha kok ngoten dipadake bandrot kok. Ngertos bandrot. Bandrot iki wedhus lanang. Masya Allah. Wah angka krana lara atine lak sing lanang donekke lanangan terus metenteng. Ora mangap meneh. Njaluk tak dulang tugelan boto cocotmu kuwi. Ha iki nek wis kaya ngene iki aja ngarep-arep dadi wong ahli swarga. Paham? Paham? Hati-hati ya yu. Ya arep jengkel kaya ngopo karo wong lanang pokoke aja cocok perintah, aja cocok nyentak. Sing wong lanang ya ngono. Wong lanang sing ahli swarga karo wong wedok ora tau plak-plek. Ana apa ora wong lanang sing cok plak-plek karo sing wedok? Kuwi potongane lanangan ahli neraka kuwi. Ya. Ben. Ya sampean tak wangi yo. Ya. Lha mboten. Wong kitab-kitab fikih iki ngendikake kok wong lanang kuwi nesu karo wong wedok kaya ngapa oleh. Nek kudu ngampleng kudu ra kudu saking jengkele kudu ngampleng. Iki ulama berpendapat monggo arek ngampleng kena. Wong wedok jengkeli karo sing lanang arek ngantemo ning ana syarat. Apa? Sing kanggo ngantem kuwi kudu alat sing nek ge ngantem ora nglarake. Kira-kira apa? Aku pikir dhewe. Ya. Lha iki ngendikane. Sampeyan tak ewangi yu ya. Paham mboten? Monggo dijaga. Nek kepengin dadi wong wedok ahli swarga kudu bekti karo wong lanang. Semono uga sing lanang iki nek wis dibekteni karo sing wedok ya kudu sing gemati aja cok nyentak-nyentak. Wong ana kok wong lanang diladeni karo sing wedok jan ora ngepenake ati. Dimasakke nganti rewangi matane ndrocos wong kayune teles. Mandang wis dicepakke menglik janganke kasinen wong lek ngekei uyahke kelalen keping pindho. Ngono kuwi mandang di incipi kasinen iki sing lanang karo ngadeg. Nyoh cekek dhewe. Masya Allah. Wong wedok wis direwangi rekoso ngono kok lara atine ora yu.
arek ora muni kok dilarake arek muni aku ki dosa priye to Kiai ya. Akhire wong wedok nangis. Leres mboten? Ngene iki ora bener. Mula dijaga kabeh wong lanang kudu tresna karo wong wedok, ora kena nyentak, ora kena ngantem. Wong wedok ya ora kena nyentak karo wong lanang, ora kena wani karo wong lanang. Wong wedok niku perintah wong lanane cara hukum agama dosa kok. Ha kok nggon aku ki ana rayu. Wong wedok karo sing lanang kok jan lek perintah. Ya lek perintah mono ora kasar, alus ning jan wujude apa sing wedok ki wis macak arek lelungan. Arek undangan mbok apa. Anjur sing lanang kuwi gek arek nang olah arep adus. Sing wedok ora takon, "Arep nanti to bapakmu?" "Aku arek nang olah adus." "Mbok aku nunut apa? Kumbahke kotang." Edan kowe. Wujude ngono ora perintahane niku nyerekke kuwi. Kuwi potongan ahli neraka akhir kok ngono kuwi. Kotang kok kon ngumbahke sing lanang edan kowe. Nek muslimat ya muslimat ora waras kuwi ya. Wong gua dieling-eling iki. Iki aturan saka agama. Paham niki? Dadi kula sampean khususe wong wedok nek kepengin dadi wong ahli swarga, urip nang alam donya iki krana duwe bojo kudu bekti karo bojone. Ngendikane Kanjeng, nek bojone pun mati, upamane bojone wis mati, niki sampean lek mbekteni ya dikirim-kirimi petekah. Apa? Iya. Lebar maghrib kae Al-Fatihah, ngono ta? Terus maca Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, terus ndonga. Ya Allah Gusti, anggen kula maca surat Fatihah, mugi ganjarane panjenengan paringaken bojo kula kang ruslan kang sampun bongko. Ya. Walah, bojone sampean nang alam kubur bungae pol. Dikirimi karo bojo Fatihah nang kubur bungae temenanan. Terus akhirnya ndonga sing lanang kuwi, alhamdulillah Gusti. Bojo kula sampun kula tilar pecah kasih gemati ngirimi. Saking bingah kula ya Allah, mugi-mugi bojo kula enggal panjenengan susulaken kula. Saking senenge sing lanang. Alhamdulillah. Paham mboten? Lah iya. Niki monggo nek sing bojone wis mati dikirim-kirimi ya yu jen sampean digolongke wong wedok sing bekti karo bojo, ditulis karo Gusti Allah. Allahumma wis sing nomor 4 dalan swargane wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi sing nomor 1 salat khamsaha, ngreksa salat 5 wektu. Nomor 2 shamat sahroha, poso wulan Ramadan. Nomor 3 wa ataat zaujaha, manut tunduk bekti karo bojone. Sing nomor 4 wa hafizat farjaha. Niku nek cara guru kula lek maknani wa hafizat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wadon. Niku wekdal semanten kula lak penasaran terus takon kali Pak Kiai. Pak Kiai napa bekakas niku napa? Kok wonten pengendikan wa afidhat lan ngreksa sapa wadon farjang bekakase wadon. Pak Kiai kok lek ngendika anggersuk kuwi ndek bojo lak ya ngerti mungal ngoten. Oh, dadi bekakas kuwi ora oleh dibuka sak nggon-nggon. Ora oleh disileh-sileh. Ya, woi. Ora oleh, apa meneh kok disewake aja tenan. La ilaha illallah. Ki wong wedok kudu ngati-ati lho, wa afidhat farjai. Ki dalan swarga. Ngertos? Ya, tenan lho aja buka sak nggon-nggon. Ha wong ana kok wong ki ora iso ngreksa bekakase. Ha wong arek buang mbok arek apa nguyuh, ha gek tekan latar kok wis. Walah, ya ilaha. Darani ra ngerti ya. Wong aku pas liwat kene kok arek ngaji rono kae. Kae
dibuka sak nggon-nggon. La ilaha illallah. Niki mboten pareng. Aja disileh-silehke. Ah, masyaallah. Apa meneh kok sewake aja tenan. Niki nek sampeyan iku wong wedok bisa ngreksa bekakase Kanjeng Nabi dawuh, wong wedok iki karo Allah arep didadekake wong ahli suwar. Allahumma pun dieling-eling ya yu. Patang perkara iki dalan swargane sampean wong wedok-wedok. Salat 5 aja nganti ditinggal, syukur-syukur ditindakake kanthi berjamaah. Nomor 2 poso wulan Ramadan. Iki ya aja nganti ditinggal lamun ora ana uzur. Nomor 3 taat karo bojo. Muga-muga tak dongake wong wedok-wedok muslimat karo bojone do sing gemati. Lan sak kosok waline bojo sampean tak dongake muga-muga genti tresna karo panjenengan ora galak. Wong wedok nek bojone galak ya susah ya. Nggih napa nggih? Ha wong lanang ya padha wae nek bojone kepetakilan ya susah. Dadi mulane sing apik iki sing lanang sabar, gemati, sing wedok bekti. Insyaallah rumah tanggane arep diparingi rumah tangga sing mawaddah warahmah, ditambah bisa sakinah lan uripe iso istiqomah. Allahumma amin. Niki perlune. Dados mula monggo kula nganjuraken dhateng sedaya muslimat diperlokake ora ketung telat-telate ke 8 dina sepisan iki do rawuh nang pengajian. Iki paling telat ki 8 dina rawuh pengajian. Bab kula ningali wonten setunggalipun kitab naminipun kitab Khilyatul Auliya. Kitabipun Imam Ghazali. Niku panjenenganipun Imam Abdul Qasim Ad-Dimishqi nate ngendikaaken endi-endi kuping. Mbah kupinge wong lanang, mbah kupinge wong wadok. Niki nek nganti 40 dina kok ora ge ngrungokke nasihat, ora ge ngrungokke pengajian, iki engko sing kena dampak ati. Kapan kuping iki nganti 40 dina ora ge ngrungokke pengajian, ati iki bisa dadi atos. Walah ati nek pun atos ora lanang ora wedok rusak lelakone. Pitados napa mboten? Mula nang Al-Qur'an Allah le ngendika tsumma qasat qulubukum mim ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asaddu qaswah. Ati iki nek wis gelem atos ngungkuli watu atose. Niku ati menungso. Nek wis gelem atos ngungkuli watu. Ngendikane Allah, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul ma. Saatos-atose watu ana sing gawe mlobos banyu. Tok niku lak metune saka tengah watu. Nggih napa mboten? Mongko watu atos kok kena ge mlobos banyu niku saatos-atose watu. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Saatos-atose watu ana watu sing gelem glundung saka papan dhuwur nang papan ngisor merga wedi karo Gusti. Sampeyan kepengin weruh. Kepengin weruh watu sing wedi karo Gusti Allah, kemen kepengin weruh. Tak udohi. Gek taun 2010 kae lak Merapi lak jeblok to. Kuwi ana watu saka Gunung Merapi kono glundung, saiki gogok nang nggon gempol kae lho. Kidul Muntilan nang tengah-tengahe antarane jembatan loro kae, kae watu saka Gunung Merapi kae gogok nang kono. Gedene padha karo kebun dekem. Saiki cilik ijeh yo nang kono nek ngandel. Iki watu wedi karo Gusti Allah, glundung saka dhuwur mapan ngono. Iki watu wae atos gelem glundung merga wedi karo Gusti. Ning menungso nek wis kadung atos atine, naudzubillah, summa naudzubillah. Ora kena jak rembugan, ora kena dituturi apa-apa nggugu karepe. Niki pun atos atine. Mula kula ngajak, nganjuraken dhateng sedaya muslimat monggo selapanan iki diurip-urip diajegake pendak Selasa Kliwon. Wong niki kula wau nembe ngomong-ngomong karo Pak Yono, karo Pak Bari, karo Iksan. Biyen kuwi taun 90 nek ora kliru.
Dina Selasa Kliwon ki lak Riskap remaja Islam Kaponan iki nganake selapanan pendak Selasa Kliwon. Sing didhawuhi ngaji Mbah Dur kalih kula. Niku lumampah ngantos menjelang pemilu 97. Mandang arek pemilu 97 niki ora oleh dikon leren. Dilalah lebar pemilu 97 njur ana krisis moneter. Lebar krisis moneter ana reformasi, Pak Harto dilereni ayo terus tekan seprene pengajiane wassalam. Ha kok saiki alhamdulillah diterusake karo muslimat mila monggo kula sanget-sanget njurungaken muga-muga selapanan Selasa Kliwon sing diasta dening para ibu-ibu muslimat iso diparingi lestari ila yaumil kiamah. Kanggo njaga ngreksa iman kula panjenengan sedaya-sedaya. Iman iki nek ora tahu dikala-kala kupinge ge ngrungokke pengajian, iman iki gampang lunga yu. Tak omongi. Malah masyaallah iman kuwi kotum swarga. Dadi wong kuwi mbok dosane akeh kaya ngapa? Kasarane sak kebaking jagat dosane. Ning lek mati iki kok nggawa iman. Ora ketung sak gedene semut pudak imane niku tekan mati gegawa. Niki tiyang niku dosane kaya ngapa okae iki ora bakal dilanggengake nang neraka. Mesti bakal ditokke saka neraka. Kanjeng Nabi mila dawuh yakhruju minan nar mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Wong ki ora bakal dilanggengke nang neraka selagi mati ning nggawa iman, tetep dirampungke saka neraka dipindah nang swarga. Mula iman kula panjenengan monggo do dijaga. Bab iman niku cara ngendikanipun Kanjeng Nabi, iman niku lunga teka. Dadi iman ki saka Allah diparingke nang manungsa, iki dipapake teng ati. Ati niku teng mriki niki, Bu. Nang dada sisih kiwa rada ngisor ki ana ati nang kene iki. Sampeyan ngandel apa ora? Ati manungsa niku teng mriki. Nang dada sisih kiwa rada ngisor. Sing ora ngandel dibedhel dileki. Ya, niki ati ten. Mula Kanjeng Nabi le ngendika al-imanu hahuna. Al-imanu hahuna. Iman ki nang kene iki, teng ati. Lah iman iku sawise pasang teng ati niki ora kok terus gogok mboten lunga teka. Ha kok lunga teka? Kanjeng Nabi dawuh la yazni zani ina yazni wa huwa mukmin. Wala yasriku sariqu ina yasriku wa huwa mukmin. Wong ki ora bakal tumindak maksiat apa wae selagine ati iki kanggonan iman. Dadi nek kula pancen dong maksiat kae imane lunga yu. Contoh sakniki niki insyaallah imane jan do anteng nang kene iki. Wong gek do ngaji kok. Ning kok kadang-kadang bubar saka kene iki tekan kono kae imane wis lunga. Ha kok ngoten? Ah maksiat kok. Apa maksiate? Glendeng. Takon karo kancane. Karo sapa yu? Dhewe Romlah kok ora mangkat. Ha terus glendeng Romlah. Niki nalika glendeng niki imane lunga lho. Kok upama pas glendeng kok sambar mbledek mati. Insyaallah bi ghairi hisab. Tanpa hisab lek mlebu neraka ku. Ha wong mati ra nggo iman kok. Lho niki. Mula kula panjenengan sedaya menika monggo imane dijaga. Kula sampean ora bakal maksiat apa wae selagine ati kenggonan iman. Jadi nek dong kula sampean maksiat ke imane pas lunga ngono lho yu. Ana wong lanang padu karo wedok. Iki pas dong padu iki lanang wedok iki imane lunga. Mula monggo lah kula penyan telateni le do ngaji luwe-luwe selapanan muslimat Selasa Kliwon monggo dipun lestarekaken insyaallah niki mangke dadi lantaran keselamatanipun kula panjenengan awit donya nganti akhirat. Kanggo njaga lan kanggo ngreksa iman kula panjenengan iki bisane diparingi tetep nganti tekan mati, besok matine diparingi mati husnul khotimah. Allahumma amin. Wong kula tau buka-buka kitab
sing ngrembug bab iman nek cara ngendikane Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku le dawuh ngaten. Iman nang atine menungso iku ing dalem jarah lan lunyune ibarat kaya dene banyu sing ditumpangke nang godhong lumbu. Godhong lumbu niku nek do nggogok anteng dikai banyu, banyune nggogok napa mboten yu? Anteng ngono. Gogok ya. Nek godhong lumbu niki obah-obah mergo kena angin atau kesodok, kira-kira banyune lunga napa mboten? Nek banyu niku lunga saka ngriki nang godhong lumbu ki ana labete banyu apa ora? Ora ana. Iman nggih ngoten. Kapan wis metu saking ati, teng ati niki ora ana labete iman blas. Niki bahayane. Mila saking menika monggo kula ngajak dateng sederek-sederek kula sedaya, muga-muga awake dhewe padha bisa ngreksa imane. Ya Bu, setengah saking kanggo ngreksa iman supaya tekan mati ora lunga, kula emut ngendikane Rama Agung Mbah Kyai Sirat Payaman. Mbah Kyai Sirat niku sedanipun taun 58. Niku nate dawuh ngeten. Wong kuwi ora lanang, ora wedok. Anggere lebar salat fardhu 5 wektu. Lebar assalamualaikum warahmatullah. As'alukal fauza bil jannah. Assalamualaikum warahmatullah. As'alukan najata minan nar wal afwa indal hisab. Terus dingkluk ngucap alhamdulillahi ala nikmatil iman. Arek pisan luweh, arek ping 3 luweh. Angger wis lebar salam niku kon ngucap alhamdulillahi ala nikmatil iman. Wis apal apa urung? Jo tak tuntun alhamdulillahi ala nikmatil iman. Niku pisan kena ping 3 kena. Saben lebar salat fardhu 5 wektu, bar zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Dawuh Mbah Kyai Sirat, wong ki anggere lebar salat, lebar salam, gelem maca niku alhamdulillahi ala nikmatil iman, iki mangke nek dikersake Allah mati sak mangsa-mangsa, matine arep diparingi mati husnul khotimah. Muga-muga disembadani Gusti Allah. Dieling-eling ya Bu, lebar salat mangke nek wis maca alhamdulillahi ala nikmatil iman, njur kula panjenengan gek nerusake wiridan. Cok wiridan apa ora yo? Ya ora ketung istighfar astagfirullah al azim ping 3 terus Allahumma antas salam sak piturute. Njur maca subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, sak piturute nika niki monggo do ditlateni. Iku kanggo ngreksa jaga supaya iman niku kula panjenengan tekan mati ora ilang. Diparingi tetep Allahumma amin. Niki antawisipun. Lah nek lebar salat ki aja do ninggal wiridan. Arep repot kaya ngopo selak ndek gawean apa? Ning lebar salat ku ora ketung sithik wiridan ngono lho yu. Ya. Ora ketung maca istighfar ping 3 wiridan aja ora wiridan. Sebab apa? Kanjeng Nabi menika nek presa ana sahabat kok ora wiridan didukani karo Kanjeng Nabi. Ora wiridan didukani. Kula nate ningali nang kitab Bukhari zaman rumiyin kok ana sahabat jenengane Dujanah tiyang jaler niku. Iku jamaah karo Kanjeng Nabi ajek ning dia siji wektu lebar subuhan iki pirang-pirang kesuk iki ora wiridan. Assalamualaikum menyat. Assalamualaikum menyat. Karo Kanjeng Nabi ditegur. Awalaisa laka ajatun ilallah ya Dujanah. Dujanah. Dalem kowe iki potongane ora butuh karo Gusti Allah ya. Tak titeni pirang-pirang kesuk angger lebar salat minggat kowe ora wiridan. Niki Kanjeng Nabi. Dadi ana sahabat ora wiridan didukani kok. Terus kula ki ambak eling biyen gek cilik urung supit ki diwalahi ngaji karo bapak sorogan kitab Risalatul Muawanah. Kula nek ngaji sorogan biyen carane iki dampare njur kitabe teng mriki
Nek bapak le lungguh nang kene marep rono, mangke kula le nggokok nang tengene apa nang kiwane. Terus didangu tekan ngendi lehmu ngaji niki Pak. Terus karo bapak dipersani. Tak wacake dirungokke engko tirokke ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Man sapane wong laisa kang ra ana iku lau kadwe wong apa wirdun wiridan wong kok ora tahu wiridan bahwa mongko te wong iku kirdun kethek. Niki nanggon kitab risalah walah kula kon maca bola-bali nganti bosen kok. Akhirnya tak klerokke men lek kon uwis. Barang tak klerokke terus wis iso, mpun. Wis hafal, pun. Ngerti karepe, ngertos. Apa ora wiridan kethek, aku ya ngono. Ya wis kono leren. Terus kula kon wis lek ngaji. Kula medhun, ucul-ucul sarung ganti kathok. Terus kula ngundang santrine bapak niku. Kang, kenapa Mas? Yo aku terkenong yojo. Enten apa to? Wis lamang takon iki urusane aku arep mara dhewe urung wani. Oh nggih. Terus kula nang yojo diterke santrine bapak Pak bis kok Magelang. Mantengan terminal yojo kula ngundang becak. Becak, nggih, terke teng pundi? Gembira Loko. Terus kula numpak becak tekan Gembira Loko. Nang Gembira Loko tuku karcis. Terus mlebu nang Gembira Loko kebon binatang lho yu. Hasil tak jujuk dhisik nggon kethek kuwi. Aku arek mbuktekke kitab iki man laisa lahu wirdun fa huwa kirdun. Wong nek ora tau wiridan ya kethek. Aku lan niku mlebu nang Gembira Loko terus ngubengi nggon kandang kethek. Kandange rada amba ketheke kathah. Tak teliti saking setunggal pancen kethek semono akeh siji wae ora ana sing wiridan. Oh nek ngono bener kitab lek ngendika wong kang ora tau wiridan ya ane wong wedok ayo kethek wedok ngono wae. Dadi lanang wedok iki nek lebar salat ya wiridan ngono ya. Niki dawuhe kitab kaya ngoten. Mila kula ngajak dhateng derek-derek kula sedaya para muslimat khususipun monggo diterusake le do ngaji ora ketung selapan dina sepisan ning aja nganti telat 40 dina. Mangke ndak atine dadi ati sing atos insyaallah. Anggere patang perkara mau ditetepi panjenengan karo Allah arep dadekke wong wadon ahli swarga. Bapak Ibu lan para rawuh matur bab halal bihalal. Halal bihalal ki apa to sakjane? Nek delok bahasane ngono kaya-kaya bahasa Arab. Ning nek bahasa Arab ora kena diterkib. Halalun bihalalun ki njur terkibe dadi apa iku ora iso. Nek bahasa Indonesia ya dudu wong Indonesia ki ora ana tembung halal. Sing ana tembung halal ki Arab. Tak teliti halal bihalal niku asline bahasa Arab ning di Indonesiaake. Jadi kata bahasa Arab yang di Indonesiaake kaya tembung sate. Sate niku bahasa Arab asline satun maknane wedhus. Ning nang Indonesia dadi muni sate. Terus sampeyan, mula ana sate iwak wedhus, ana sate iwak pitik. Lah ngono to, Kang? Niki bahasa Arab ning di Indonesiaake. Termasuk halal bihalal. Niki nggih bahasa Arab ning di Indonesiaake. Dene maksude halal bihalal niku ya kuwi ngapuran-ngapuranan. Kula njaluk ngapura karo panjenengan, panjenengan maringake pangapura dhateng kula. Akhire wis padha sah ora luput niku nak artine halal bihalal ngoten niku. Lah nek ndelok hadise Kanjeng Nabi halal bihalal niku sakjane ora kudu nang wulan Syawal, Kang. Hadis Kanjeng Nabi ndikaken mangkana lahu madlamatun li akhihi falyasta'illa minhul yaum. Sapa wonge duwe keluputan karo sepadha-padha
mongko enggal njaluk ngapura nang wektu iku uga. Dadi upamane kula karo sampean, kula gadah luput karo sampean gek wulan mulut. Mergo nyolong tegesane sampean upamane. Niki kudune le halal bihalal ya nang wektu niku wulan mulut. Ora kok dundur nang wulan Syawal mboten. Niku nek delok hadise Kanjeng Nabi. Ning dene anane sakniki niki nang Indonesia halal bihalal dianake nang wulan Syawal niki ingkang ngawontenaken pertama niki nggih ulama-ulama sepuh Indonesia. Lebar salat Id ujung iki sing ana nang Indonesia, Kang. Teng Mekah ngrika mboten wonten kok. Bar salat Id ujung mboten wonten. Ora ngetel tilaki rono. Ya. Teng negari-negari sana sih ora ana lebar salat Id ujung sing ana mung nang Indonesia. Sebab memang kang damel acara halal bihalal ujung iku ulama-ulama sepuh Indonesia. Pertimbanganipun ngaten lho, Pak. Ulama Indonesia menika mirsani hadise Kanjeng Nabi. Nabi dawuh man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge poso wulan Ramadan atine ikhlas kanthi krana Allah mongko rampung le poso wong iku dosane di ngapura kabeh karo Gusti kuwi dosa sing karo Gusti Allah. Lah mula ulama sepuh duwe pertimbangan ha iki poso Ramadan ki sing di ngapura dosa lan luput sing karo Allah. Ha nek dosa lan luput karo padha-padha nganggo nindakake wulan Ramadan durung iso rampung. Leres napa mboten? Tak contohke upamane wulan Ruah kula nyolong sandale sampean. Sampean ngerti nek sing nyolong sandal niku kula. Terus kula poso. Rampung le poso ndak kira-kira sampean ya wis ngapura le sandale tak colong. Dereng to? Malah pas bodo tanggoi sampean ya weruh. Kiai nek ora waras ngene. Sandale nyolong ya dinggolan iki. Mula nek luput karo sepadha-padha ulama Indonesia lajeng damel tata cara lebar salat Id iki do nindakake silatur ujung-ujungan. Niki sing ana teng Indonesia. Sing enom sowan nanggon sing sepuh. Liya wektu sing sepuh rawuh nanggon sing enom. Niku ulama Indonesia ingkang ngawontenaken ngaten menika. Mula kula sampean niku monggo niki tindakane ingkang sae niki diteruske. Wong silaturahim niku Kanjeng Nabi nganjurke mempeng banget lho, Kang. Estu ngantos dawuhipun silu arhamakum walau bisalam. Kowe kabeh padha nepunga maring sedulurmu senajan le nepung ki nganggo uluk salam utawa nganggo kirim salam. Dados Kanjeng Nabi nganjuraken sanget dhateng silaturahim menika. Malah kula manggihaken hadis ana sedawuhe Kanjeng Nabi sing nyangkut bab silaturahim niku rupane kaya iming-iming. Man aroda ayyub satolahu fi rizqihi wa ayyung sa'a fi asarihi falyasil rohimah. Sing cara Jawane sapa wonge sing kepengin rejekine dijembarke. Kira-kira sampean kepengin apa mboten yu? Rejekine kepengin jembar apa rupek? Jembar ya, Kang. Mula Kanjeng Nabi le dawuh sapa wonge sing kepengin dijembarke rejekine, dipanjangke umure. Kira-kira wong ki do kepengin panjang umur apa kepengin gelis mati? Panjang umur ya. Kula niku nganti tekan semriki urung tau krungu kok ana wong ndonga kok ya Allah Gusti, muga-muga kula kere gelek mati ngono ora ana kok. Wong ndonga ya kaya ya Allah Gusti, mugi-mugi paring ana panjang umur jembar. Terus mboten? Lah mula Kanjeng Nabi dawuh,
nek sampean kepengin dijembarke rezekine, kepengin dipanjangke umure, mongko do nindakno silaturahim. Niku hadis niki nek dimaknani cara bodhon-bodhon jan masuk akal kok, Kang. Acara bodhon-bodhon pripun? Wong kuwi mbok mlarato kaya ngapa, ora duwe pangan apa-apa, anggere gelem medhayoh ora kelakon kalireng. Ayo. Ora ngandel jajalo. Sampeyan ora ndek apa-apa. Ning gelem medhayoh nang kene. Nang kene ora sugih ngaleh. Engko kira-kira ngolah ngaleh iki ndak ya kabeh ora do nyuka. Niku cara bodhon-bodhon. Dadi wong kan kepengin dijembarke rezekine kon silaturahim. Lan kula gadah keyakinan wong gelem silaturahim bakal dipanjangke umure. Sebab napa? Wong ki selagine isih iso medhayoh sakjege ora kelakon mati. Ngandel ora Kang? Lho iki Kanjeng Nabi niku lek dawuh jan tepat sanget. Mila monggo anane silaturahim menika dipun lestarekaken supados kula panjenengan diparingi panjang umure, jembar Allahumma amin. Kula ningali tiang-tiang sak mangke wis alhamdulillah nek dina bodho wis do gelem nindakake ujug. Nggih. Nek nggen kula Kang, kula jeh rada kecewa. Cah nom-nom nggen kula niku lho. Do nindakake ujung ning ora nggoni tata tertib. Mongko sing jenenge ujung kuwi kudu nggoni tata tertib bisane sampurna. Ning lare nem-nem nggen kula mboten. Lah tertibe wong ujung niku pripun? Tertibe wong ujung niku nisbate anak. Niku nek dina bodho aja ujung rono-rono dhisik. Namun bapak mbokne ijeh urip sing kudu diujungi iki bapak lan mbokne. Paham napa mboten? Ane lare nggen kula mboten kok, Kang. Bapak mbokne ora diujungi malah sing didikik-dikik le ujung karo kethek nang gembira loka. Nek kene insyaallah ora ya. Ora beda. Nggih nggih. Karo wong tuane do ora ujung. Monggo niku nek cara tertibe wong ujungne nek anak iki sing kudu dijaluki ngapura dhisik iki bapak lan ibune. Lah terus nek wong wedok sing duwe bojo yu dina bodho ki wong wedok sing duwe bojo sing pertama kudu dijaluki ngapura bojomu. Ngono lho. Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh ridallah biridul walidain. Gusti Allah ki arep ridho karo menungso iki kapan menungso iki diridani karo bapak mbokne. Leres? Njur nek bojo wedok kudu njaluk ngapura karo bojo lanang sing pertama mergo Kanjeng Nabi dawuh ridho rabbi biridho zauji. Ridane Allah maring wong wedok sing duwe bojo kapan wong wedok niku diridani karo bojone. Ngibadah mempeng wong wedok kuwi nek bojone ora ridho ora iso mlebu swarga ngono lho Tun. Ah kandhanane angel temen. Paham ta mboten? Lha kula wani ngandani ngeten iki wong kula nggih gaweane cok ngandani anak bojo kula mbiyen kok gek bojo kula isih urip. Iku angger arek bodho kurang 2 dina niku lah anak bojo tak kumpulke kabeh. Anak-anak kula tak omongi nang no kowe kabeh 2 dina kas arep ketekan bodho. Sesuk nek bodho nek kowe nindakake ujung ora kena rono-rono. Sing kok ujungi pertama kudu bapak karo ibu ya. Anak kula nggih, Mbah. Terus bojo kula ya tak kandhani, kuwi ibune nggih. Kowe iki sesuk dina bodho ora kena ujung rono-rono. Mara tuwa barang nomor 16. Sing kudu kok ujungi pertama dina bodho ki mamas aku ya. Wah niku tekan bodho dileksanake tenan Kang. Jaman kula nggih ngoten. Nek ujung karo bapak biyung kula niku sadurunge salat Id.
Zaman kula bapak biyung kula urip angger salat subuh nampun bapak sampun mandhap terus lenggah nang kursi kula nyedak salaman karo bapak njaluk ngapura nek karo bapak iso matur werna-werna Pak ngaturaken sedaya lepat nyuwun pangapunten ya padha-padha ya bapakne ya cek akeh lupute kowe sing gedhe ngapurane nggih lan nyuwun tambah pendonga Pak muga-muga pinaringan panjang umur ingkang barokah pinaringan rezeki ingkang jembar ya tak dongak-dongake muga-muga panjang umure berkah rezekine bojomu barang ki bola-bali mana. Nah niku bapak nek doae ngoten niku jumlahan tekan akhirnya kesempatan kok bojo kula niku manak ping 12 kok. Masya Allah. Jadi dongane wong tuwa iku mandi tenan. Lah niku mangke nek pun ujung karo bapak rampung terus ngadep ujung karo siya karo simbok. Wah nek ujung karo biyung niku paling abot. Kula niku bola-bali angger dina bodho ujung karo biyung kula niku ora iso matur. Angger salaman mung iso muni Bu ngono ki tok wis nangis mboten saged ngucap apa-apa nyebut Bu nangis sebab teng ati kula niki duwe pikiran duwe penemu hayo ya aku ki anak lenger kasake biyung kuwi suwe banget nganti tekan semene gedene tuwa urung iso males apa-apa niku pikir kula. Kira-kira nek anake ngrekasake mbok nemen apa mboten? Ha tak angen-angen kula niki mbiyen karo si mbok niki digembol niku 9 sasi awan bengi ora tau gembletak lho Kang. Leres napa mboten Bu? Leres napa mboten? Mandang mangsane arep nglahirke 1000 lara sing ngrasake mung biyung tok. Bapak orange wangi lara. Ayo. Ngandel apa ora? Niki le dadi nek bodol ujung karo wong tuwa wedok niku nangis mergane niku. Masya Allah. Kaya ngono rekasan. Nalika bayi cenger pendak esuk sore didusi leres. Rampung ngedusi diturokke nang sikile mbokne. Selonjor ndase nang kono, sikile nang kene, ditapeli, diwedhaki, dibarut. Nggih napa mboten? Kadang-kadang urung rampung le mbarut nguyoi. Kuwi sing duyoi lakang lorone mbokne. Nganti tekan tuwa urung iso males kula. Ha nek bayi lanang apa nek bayi wedok mono ora patekno lepas. Lek nguyoi men tekan nang lakang, nek lanang kaya kowe kuwi Dun. Kadang-kadang nek nguyah nyemprot tekan rai kok. Nggih no nggih. Ha ngono ki urung iso males. Apa meneh kok males? Tawa wae urung tau kula niku nganti biyung kula mati. Tawa pripun Bu? Gandeng kula mbiyen gek cilik. Wis bola-bali nguyoi ngisingi lakang lorone ibu. Sakniki kula pun gedhe tuwa, monggo ibu nek arek ngersake nguyah po ngising teng lakang kula. Kira-kira wis ana anak sing gelem tawa kok ngono kuwi. Wis ana. Adine kok bodo-bodo kok ora gelem njaluk ngapura pancen edan kok kowe. Lha niki nek digalih sing sak nemene. Dadi mula dianjurake kula sampeyan iki nek halal bihalal nganggonana tata tertib. Insyaallah nek le kula sampeyan nindakake ujung halal bihalal iki nganggoni tata tertib bakal pikantuk ganjaran ingkang langkung agung. Conto sing ingkang cetha. Kanthi poso dosane wis di ngapura kabeh karo Gusti. Kanthi halal bihalal njaluk ngapura karo wong tuwa karo tanak bulu tangga teparo wis oleh pengapura kabeh. Berarti kula sampean iki lahir batin wis ora duwe dosa. Nggih napa nggih? Kok mati tangan wektu iku insyaallah dadi golongane wong ahli swarga. Allahumma mula saniki monggo kula ngemutaken dhateng wong wedok-wedok sing pelgek bodho rung njaluk ngapura karo bojone. Iki engko bali terus njaluk ngapura ya yu. Wong ana kok iki sing urung njaluk ngapura karo bojone. Aku ngerti kok. Tak kecoba nek bojone wis mati ngono ora mang diujungi. Bojo sing wis mati kuwi ora semang diujungi cukup dikirim-kirimi. Kirimi Fatihah, kirimi tahlil ya.
Wong tua sing wis mati ora mang dijungi. Dikirimi Fatihah, dikirim tahlil. Cok tahlilke apa ora yu bojomu? Nek ngirimi bojo sing mati diwacake tahlil, diwacake surat Fatihah, diwacake Al-Qur'an, iku sak lebane maca tahlil, maca ayat Qur'an kudu dianani donga kirim. Ya, bab nek ora dianani donga kirim ora tekan, Kang. Kula sampean nahlilke bapakne mbokne, nek wis rampung niki dianani donga kirim. Donga kirim ki ora kudu cara Arab. Ora tayang cara Arab kok. Sing cara Arab kok sing diwaca Pak Kaum kae. Tahu krungu sampean? Do nyadran kan sing imami tahlil kaume to. Wah, lampung le tahlil ndonga Allahumma balligh waj'al wa ausil wa taqabbal misla sawabi makon. Wah, dawa banget. Mandang wis rampung tak takoni, Kang. Nun, kowe ngerti maknane lek ndonga? Mboten. Oleh donga mlipit ngono kok ora ngerti karepe jajal. Iki kaume nggon aku. Kaume nggon sapa? Lah mula nek cara kula timbang donga cara Arab ora ngerti karepe atau ora iso, kuwi nek arep kirim ki nganggo cara Jawa wae sing gampang. Bar rampung tahlil, rampung maca Quran, diangkat tangane Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah Gusti, anggen kula maca Yasin, anggen kula maca tahlil, mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng bapak biyung kula ingkang sampun sami bangka. Ngene ya. Wah, niku wis tekan kono. Iki nek wong anak ngirim karo wong tuane. Paham mboten? Kira-kira iso apa ora Kang nek ngono kuwi? Iso. Lah nek wong wedok sing ngirim bojone ya ngono yu. Ya Allah Gusti, anggen kula maca tahlil, anggen kula maca Yasin, mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng almarhum bojo kula Kang Jono. Ha upama jenenge Jono. Oh niki wong tuwa bojo sing dikirim ngoten niku masyaallah nang alam kubur bungae tan kira-kira. Sing wong tua dikirim karo anake, alhamdulillah Gusti. Anak-anak kula panjenengan dadosaken laring kang bektos dhateng tiyang sepuh. Kula sampun pejah tasih sama ngintun. Mugi anak kula panjenengan paring ngono panjang umur iki. Iki bapakne lek ndongake ngono ki lho, Kang. Ning mung ya ana, bapakne mati tekan seprene urung tau nahlilke. Mongko sawahe dipek dhewe. Wah, jan anak edan iku ngono kuwi. Ya, paham mboten? Wong wedok sing bojone mati ya ngono yu. Bojo sampean wis mati dikirim bungae tan kira-kira. Bojo sing dikirim saking bungae matur karo Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti. Kula dipun paringi bojo dening panjenengan ingkang sangat bektos dhateng kula. Ngantos kula sampun pejah nyatanipun bojo kula tasih bektosi kula. Mila kanthi remen kula dhateng bojo kula Gusti, mugi ya bojo kula enggal panjenengan susulaken kula menika. Ya. Alhamdulillah. Lho niki perlune halal bihalali ben iso ngerti ngono lho. Aja men teko bola-bali ngaji halal bihalal ning ora ngerti prakteke. Ndak bodoh ora gelem njaluk ngapura karo bapakne mbokne. Sing wong wedok ora gelem njaluk ngapura karo bojone, kuwi jenenge ngaji halal bihalal ora oleh ilmu sing manfaat. Paham? Paham? Mila sami menika monggo. Wontenipun halal bihalal perlu kita lestarekaken kanthi manut petunjuk-petunjukipun para ulama. Supaya angin kita nindakaken rupane halal bihalal iki oleh ganjaran saka ngersane Gusti Allahumma. Dadi senengane ujung, jenengane mertamu niki kegolongke golongane silatur. Kanjeng Nabi menika le dawuh silu arhamakum aksiru minal ikhwan fakin nalikul mu'minin syafaatan yaumal qiyamah.
kowe kabeh nang donya iki padha ngokeh-okehno golek sedulur, padha ngokeh-okehno golek kanca, sebab kabeh kanca iku mengko nang akhirat bakal paring syafaat. Dadi wong nek nang donya sedulure akeh, benjang teng akhirat sing nyafaati kathah. Nek nang donya iki ra ndek sedulur, sampeyan nang kono kere ora ono sing nyafaati. Lha niki dawuhe Kanjeng Nabi, aksiru minal ikhwan. Mula monggo awake dhewe pupung ceh wulan Sawal khususe anane ujung dipun lajengaken. Ki nambahi pasedu aja nganti kula sampean kok dadi wong urip kok medhot sedulur. Aja tenan, Kang. Medhot sedulur niku resikone abot. Kanjeng Nabi sampun dawuh, ingsun besok nang dina kiamat ora bakal paring syafaat karo sapa wae umatku sing nglakoni medhot sedulur. Ngibadah kaya ngapa nek medhot sedulur benjang teng dina kiamat Kanjeng Nabi mboten kersa nyafaat. Niki abote wong medhot sedulur. Kan kadang-kadang medhot sedulur ki terjadi ya Kang ya. Besanan ora sida dadi pedhot sedulurane. Terus tembunge ya ora sida ya ora apa-apa. Wong wedok akeh. Wis pokoke aku karo kowe krana lek besanan ora sida wis pokoke rujak sentul. Kowe ngalor aku tak ngidul. Les duluan wis cukup semene. Dadi godhong ora arep nyuwek, dadi kayu ora arep noklek. Dadi banyu ora arep nyawuk. Iki namine medhot sedulur. Nggih napa nggih? Ah niku kaya ngono resikone abot. Sok nang akhirat Kanjeng Nabi ora kersa paring syafaat. Malah kula nate buka kitab ana cerita nang negari Jordan, daerah cedhake Arab mriku. Niku ana wong sedulur kakak beradik kandung. Ah niku mbuh apa perkarane mandang wong tuane wis mati kabeh, bapak mbokne niki kok terjadi medhot sedulur. Sing enom adine niku sanjang karo kakangne, Kang, mulai dina iki sampean aja ngaku nek aku iki adimu. Aku ya tak ora ngaku nek sampean ki kakangku. Aku tak lunga saka desa kene kuwi kabeh tinggalane bapak simbok kok peken kowe kabeh. Aku tak ora njaluk. Iki akhire lunga nang Mekah pindah